sampean gak ganti sih. Lah ketang ana aku gano aku kedadean yo apa mak. Nggih, makane iku wis sampean kok ngeteno aku sama tekan omahe wis aku gak bisa. Tapi sampean gak apa-apa ta, Mak? Gak apa-apa temen ta? Gak apa-apa. Mergane sampean iku calone Mbak Yuku, Mbak. Dadi sampean lara ya aku melok lara. Gak apa-apa temen ta? Gak apa-apa. Apa jenenge? Wis ngene lho, sampean wong ya. Bangsat. Neng ngono-ngono bener omongane dasar. Dadi Neng arek ku yo. Sukesi ngajani bojone. Lho, sampeyan ngawur. Aja ngono. Aja kakan bola. Wis, sampeyan gak kakan bojone. Wis, bab terus Runjono dadi pandhara nusara. Sapa Sukesi, sapa Runjono, sapa Daya? Aku ya ngerti. Wis didakon to. Mbak Sukesi calon bojone Mas Daya. Gak meleh. Neng, bidak. Gak meleh. Gak teko apa? Runjono. Saiki kon wis kebupen nang motoku dhewe nang ngarep. Sik iso ngukir bab perkara iki nek kon seneng barek kelas jeng bojo. Kowe selamat temen nang ngono ati. Runjono, nek cara rapuramu tak patenono mati. Thank you.
Bapak biyen pesen opo biyen lak ngomong yu iki opo ya opo arek loro iki sampean ramut sampean gedekno sampean pinterno donya sakmene kae iki sapa maneh nek gak sampean sing ngramut arek kanggo ngramut arek ben menawa anak sampean sekolah ya sampean sekolahno lek sampean lak ya ngomong aku aja sampe anu ngek meneh-meneh elingno ha saiki sampean terus koyo ngoten ya iki arek gak sampean pinter sampean kongkon korah-korah iki lho dadi kok gak trimo ya jelas gak ya kok kene ngono gedibal kono. Sopo sing ngerani? Rene. Rene nyedek. Iki kula tak tutukake kora-kora ngene mburi. Ora nek ana sampean koyo ngono koyo tak lek-lek kok mencakane. Wono pedes. Conge. Nggih. Gambe rosokan minggir pojokan. Mati tak minggir ya tak minggir dhewe. Runjani. Rungokno ya. Kok jari aku ki nyengit jahat karo kono nasrene enggak? Tujuanku ngono didek apik. Wong wedok keling ta. Donya iku nek gak aku nglakokno sing apik ora iso sampe saiki sik. Ngerti? Dok. Kenapa to kon kok tak pengin sekolah, tak pengin kuliah? Kon kudu ngerti. Wong wedokku senajan tak pangkat kaya apa playune ya mesti nang pawon. Lah lek kon gak gelem nyambut gawe nduk pawon. Bocah umum besok makan apa?
kon kate gak nrimakno. Eh mboten nrimakno eling-eling ning niki momongan kula kecil. Wis. Atase kondo kene babu ae kok kate kementang karo aku. Mboten entar tapi kenyataane ngoten ae. Yani. Kenapa kon kok takon ngandang penganggomu sing kaya ngono? Cek kon iku gak dikira wongku sombong. Dope kon ketutupan donya kon kate nyambut gawe nang ndi-ndi kate gawe klambi sing sawo mewah. Ojo. Saiki kon akeh begal akeh rampok. Lho, karuane. Nek aku ngono ngurusi perusahaan sing gak karu-karuan. Sampeyan tak kandhari to apa? Masih to gayo klambi apik kok tetep gak iso ayu dikon. Senajan aku gak iso ayu, tapi kan aku wis berusaha cantik to. Conge. Bandung-bandung ngono kok aja aku sing ngicir yo tambah. Aja aku sing nglakoni dhewe, gak dadi tambah iku sono iwake. Dadi kon bendino ngrasani aku, bendino kon elek-elek aku, diwarai kon karo Conge. Nyedek rene mana? Rene to. Sepurane. Kasar kono kon. Budhe kono gak mentono nak karo kon. Ojo nangis. Ojo nangis. Kon nangis sapa sih sing kok tangisi? Heh? Sing kok tangisi iki sapa? Mbok mesti mujur ngalari kok ta? Heh? Ojo. Saiki kaya sampean roh aku dirasani karo Congek karo Njan. Ponakan sampean. Iya, Bu. Apa penagaan gak gelo ta? Aku lho delokno nang ngone Yusati sing penjahit iku lho. Sing tak kongkon aja ditekan-tekan ta. Ora ngada. Aku dirasani jare aku kere munggah bali. Lali karo asal usule. Lho pantes sendarek ngomong kaya ngono. Sabar Bu, sabar iki ponane dhewe Bu. Peno aja ating larangan. Nek peno gak kesetuju karo aku pegatan ae. Lho, ojo Bu, ojo. Aduh, aku kesel yo iki kok wis dadi Pak. Sabar, tua ngalah.
Runjana. Rene nak, Rene nak. Alam, ponak aku sing ganteng dhewe iki. Kon iku salah opo sira kok sampe ditangani, he? Lah kula niki dipit nasang jange seneng kale malah. Yo, yo. Enak leren sik nak. Aja moran tangan kon iku, aja plak-plok kae. Ibumu sik ngomong. Rene, Rene, Rene. Nah, Runjana. Sing tuwa ngene. Kon iku mbok nurut omonge dulurmu. Lah kon kok sampe diajar kuwi opo sih, Nak? Nek kuwi Allah. Saestu kula mboten nganten rumoso sikilipun kali Mbak Lastri. Tapi Mas Jaya niku wis nak. Dadi sing salah anakku Jaya. Anakku sing goro. Kok fitnah anakku goro? Ya ora kira anakku. Dik. Monggo. Den Rosit Gimo Tingting. Lho, tingting ya. Gimo tingting. Tapen, Mbok. Tapo apa tak tapo. Kon nek ana Runjana karo Runjani tak didekapi kok kon kaya-kaya gak trimo sih. Didekapi ya mboten trimo ta. Wong arek didekapi gale sekolah kok ngono. Heh, heh. Sing tuwa ngalah, sing. Sing tuwa ngalah dene kon ana keplek. Heh, heh. Aja ngilokno bojoku kaya ngono. Jotos. Raden Gimo Rosit dijotos. Lho, ya apa nek. Nek kon gak trimo terus kon kate lapo? Hm? Mboten lan apa-apa. Kon ngerti? Nggih. Kene apa duwe kok tambah berkembang. Ngerti? Duwe iku ibaratnya 1 juta. Setahun iso dadi 10 juta. Ya mergo aku sing nglakokno. Mergo sampeyan nglakokno sampeyan dadi teko. Bayari kon goblok. Sing tuwa ngalah. Wah, sing tuwa ngalah dhek sama kowa-kowa. Aja ngilokno bojoku ae. Nggih. Lah lek kon ngalang-alangi lakuku, ngatur rumah tangga kene, ya mending kon ae sing tak pecat. Lho, bener. Kowa-kowa. Eh iya. Loh, siapa ngomong gak badok? Aku diusir, oke, gak kene tau, gak ini sego goblok, gak? Ganti! Eh, aku mah diterima bandeng, sama ini, cerita, cuman. Eh, dingani wong tugu, pek. Eh, Ruwono, wong tugu gak iso ngekek iman kan? Soalnya wong tugu, dia utang aku kabel. Alah, diutang kok telok kan, dilungas. Eh, itungan wong piro, berkepala, tak tugu nih, sing ngomong. Ruwono, kopeng. Oh. Iki wong soge wong sak tugu ngerti ya? Soge sak tugu raine. Iya, Bu, tak ewangi, Bu. Raden Bima ting-ting, Bu. Tak ana dhewe kesuwen, bojoku utang sak desa tugu kene. Lah ya bojomu sing utang. Aku sing utang. Eh, kliru. Gak tau bener. Iya, kliru, Dik. Walah ben dadi bojone wong dodol es kae rambuté saiki kate digawe meneng-meneng. Ah! Sama leak yo
apa-apa. Saiki culun mami ngono lho. Oh, wong sok gecolek ibu ae tak pantes kulas. Iya, mami. Mami esine ning ngene. Eh, bojone Raden Gimo. Cincin. Lho, mami ne koyo koyo lho. Koyo cincin. Wis ta aja kaken cocot kon niku. Ngali atau kok omah kene. Kula sampe nusir. Ya iya sih. Iki omongan sitok niku sing kula enteni. Tapi siji. Apa? Nek ana malam jumalek ya ana celorot gak tambah. Ngancam. Sing ngancam. Sing ngancam. Ora kae nek ana malam jumalek iki celorot. Wong kene kon goblok. Kon ambek mbokmu iku padha gobloke. Lah kok kok ana aku goblok. Sinten ana ana malam jumalek iki celorot iki lentang alih goblok. Ambek conge. Sing ngosen ning runjani karo Mas Runjono. Nah nek kaya keblek-keblek telek ngene iki lho sira aku. Keblek telek. Aduh, aduh, aduh. Loh, ibumu aku tiba digandoli. Ngomong apa? Eh, eh. Eh. Sing ngono. Aduh, nek. Aduh, nek. Bapane nek sampean kali Mas Runjono nggih jenengan mawon sing rukun ta ning timbangane kula dados ulir ngene mriki kula tak medal juga. Wis ta aku tak muleh nang ngene Pandhu ae. Bapak ta aku tak nyambut gawe nyeser-nyeseri, Pak. Terus nek aku gak nyengkritik kok kene sampean tambah dadi kurbane tambah kadodo ngene-ngene nek gak ketok mripatku. Ya apa mong tekek-tekek kaya ngene. Pengeten mawon sampean mawon kalih Mas Runjono sing sabar nggih mboten napa-napa ning mbok menawa niki kabeh niki pun garise kula tak nyengkri ndugi mriki ning mboten napa-napa pun kuwatir nenten napa-napa jenengan monggo teng griya kula iya dampu tak campur sandal kon kok cocotmu
Alah mbokmu gak tega sini ngusir aku tapi gak tega. Alah umak-umak mbok anake padha dene bedhek sini. Woblok. Es. Iya kok setan dapet tak kok pamitan goblok. Ngeten Mas, kula nyuwun pamit, wis sampean dongakno ya awak dhewe gak napa-apa nggih. Sampean duwe kekarepan kok ngono. Heeh. Iya ya ya wis ta ning. Ya opo karepe ngono ae. Pun mboten napa-napa kula ikhlas nggih. Kula ikhlas kok ning. Sampean mawon ben enten napa-napa sampean ngomong kula, mungkin arek teko sama leak kula jak mriki kan mateni jebakane Jaya kalih Gimoting-ting. Es. Pika yang ngomong apa? Pun kalau tak nyengkir nih. Ayah, titipan tok kok dulur sampean adik sampean. Ya toh? Tapi donya ki tanpa ana sing lakono donya ki bakal muspro ilang. Entek sing iya. Ngono Bu. Berhubung donya ki aku sing gelar, sing aku sing dawakno, aku sing gedhekno, dadi sik utuh tambah nambah. Ngerti? Iya Bu. Lah terus saiki? Ya apa Bu? Runjana karo Runjani. Isin-isin karo aku. Pacare anak sampean? Sing bakal bojone direbut karo Runjana. Aja ate alasan. Aku njaluk tulung karo sampean. Nek sampean abot karo keluarga, pilin. Arek loro iku apa aku karo anak sampean? Loh, kok ngono ta, Dik? Ya mono ya mene iki aku tresno karo awakmu. Lah nek peno, ate gak gelem ngusir arek loro iku. Ayo pegatan ae. Ojo ngono ta, Dik. Iki ngono ponakane dhewe ya dianggep anake dhewe ngono lho, Dik. Ojo-ojo sik ta ayo, sik ta yo, Joyo. Sabar, Dik, sabar. Iki ponakane Dik. Gak usah sabar, aku nak urusan anak. Anake awak dhewe ku cuma sitok, Joyo. Lah sampe Joyo minggat, ya apa? Aku sing kelangan. Penae nak mek gawe, aku sing lairno. Ngono, Dik. Terus aku kudu ngusir Runjana Runjani. Aku kudu kena, kena sing iso ngusir nek aku sik gak duwe hak ngusir. Pak.
Minggir. Minggir. Ngono. Aja ade nyentak. Gak degak. Ambu ngentanganku, jare sepura. Ya sepurane, Dik. Jalanak, Runjono karo Runjani. Aku abot karo ibumu. Ya, karo cacakmu Jaya. Nurut karo Pak D ya. Karo jenengan cucumu. Aku ajine gak tega karo awakmu, Nak. Ya apa? Aku kudu awakku nyingkir teko kene. Aku lak tempundi, Pak D. Anak penghalang di omah ini. Heh? Boleh keton karuane. Celukan mana tak aku asal minggat teko omah ini. Celuk, oh aku tak awakmu. Elek api tak pernah pasrano sampean ku. Tenan. Jaya. Iya, iya. Uga ramten sing gawe ning gone calon marang. Lamaran? Iya. Kanca-kancamu jan kabeh. Wis. Disiapno. Ayo budal rabi. Yo saiki karo sampean. Nek sampean tresno bener-bener aku karo anak sampean. Ya mono ya mene aku abot karo awakmu. Mumpung anake saiki ngetro dhuwit ning gone calon maratuane. Yo golek undangan carine. Sampean tak omahi. Ngono ta. Ayo.
apa sih mau pikir? Ngeten lho, Pak. Kulo ini gak ada unek-unek. Kon duwe unek-unek apa ngomong-ngomong bare Bapak? Kulo ini pengen rapi, Pak. Pengen rapi? Nggih. Nek pancene kon kepengin rapi pancen wis pantesan. Arek wedok ndi sing mbok karepno tak lungguhane kursine wong tuane. Ngoten apa? Tak lamari. Mboten enten lari estri. Salah sijine yugane Pak Lurah, Sulastri, Pak. Anake Pak Lurah? Nggih. Anake Pak Lurah ra kate dadi bojone kancamu sih. Niku lak, Cik. Jange, Pak. Nek kangge niku lho, Pak, derengane jalur melengkung. Niku dadi napa-napa, Pak. Saiki ngene lho, Nak San. Cara kon golek arek wedok liyane ngono apa sih? Liyane anake Pak Lurah itu. Nek anake Pak Lurah itu ya gak enak, Bapak, Nak. Pak. Kula ngeten, Pak. Nek lari estri liyane niku mboten mboten selera kula. Selera kula nggih kali kan Pak Lurah sudah trini, Pak. Umpamane kon gak iso rabi bare anake Pak Lurah ya. Kok pilih pati, Pak. Loh, aja, Nak. Wis kula tak Eh, san. Anake bapak iki cuma awak. Nek kon ngomong sing kaya ngono, Nak. Padha bare nggugah asu turu. Lah, niku. Bapak ini wong sing sakti ya. Mosok mendeket nuruti anak. Nek perkara nyolong anake Lurah gampang. Suwe mijet kowe ranti paribasane. Tapi nek kenek tak elingno, aja sampe awakmu ngesir anake Lurah iku mau. Tapi nek kon mempeng tinimbang kon bunuh diri. Bapak kelangan anakmu, tak colonge nah, Lurah. Niku bapak kula. Tontok entek mburi. Enten ono nang omah, tak gawane selasih. Saluran bor sing kono kan buntu, sampah-sampah tekan berseni. Ya iki jange udan, Pak. Waalaikumsalam lho. Pak ana tamu, Pak. Oh. Kang Bayan. Oh, Kang Bayan. Piye, Mbakan? Nggih, terus e yo lurah wonten tamu ngoten ya. Oh, cetil. Panggle kula niki. Wau, waune lemu kok sakniki wis turu. Lha mek kula wau. Kula wau. Benar, Kang Bayan. Wis polo tong pun. Sinten? Wis polo. Lho, mriki ta? Lho, nang mangkane kula niki tanglet jenengan. Kok dirani jujodoan ya kejodoan bubojoan. Kok mboten sareng. Nang gawe ra ngono lah ya. Kula ana arek niku. Pentung kula wau teng pundi? Dalem? Pentung. Pentung. Nggih. Wong jenengan sing nyepeng kok jenengan sing tanglet kula niku. Niku senter napa pentung? Pentung. Lah ngene iku napa? Iku senter apa pentung? Niki, nggih. Wah, lah nggih. Ngeten lho. Gurura, nggih. Kali gurura. Wong wedok-wedok niku tak niku kudu brontak lho. Teng desa mriki. Lah ngerti to, Bu? Masalahe napa kok kudu brontak? Lah niku kula sing mboten ngerti. Iki darine Kang Bayan iki wong wedok kudu brontak. Sampeyan takon, Bu. Brontak apa lah ngono lho. Tapi tak takoni gak ada masalah apa-apa ya, Pak. Masalahe? Nggih kula mboten semerah, Pak. Pak lurah niku keliling nun sewu lho. Oh, nggih, monggo. Dirani sampean kan bebojoan kan Pak Lurah. Kang Bayan kali Pak Lurah. Bebojoan dalem nyambut damel lah ngoten nah. Ngeten lho.
ngajak bojoan kare kula ngeten iki lho. Aja cemburu, Bu. Bojoan nyambut gawe bebarengan nang desa. Adil desane ketok rajin bersih lho. Nek ngomong nggih ngoten. Biasa. Wong baru ketemu Kang Bayan ayo ngene iki ya. Ngeten lho, yo lura. Wong wedok-wedok niku kados niku iri kare wong lanang. Sebabe napa kok iri kare sing galak? Wong lanang niku kuwaben niku lho. Lah yang mriki niku kuwaben nguwi iwak. Nguwi iwak? Nggih. Iwak napa? Sili. Iwak sili. Iwak apa sili, Pak? Iwak sili ku. Iwak cili. Ah. Nggih, iwak bandeng, bader niku. Jair, kok sampean lho Bu kok jair lho Bu? Iwak sili. Nggih to. Lho nggih jair ni. Walah parang bojone dipadakne wak jair iki. Jair ni lah lampu ani. Ah, Jarnila lho cah itu. Mati kono. Ini Jarnila iki empu, Kang Bayan. Mpun kepingin dadi iwakmu jair. Iwakmu jair niku nek ngantang wonten dhukur, mboten maju. Ngerti apa? Cek mundur. Ngredung jari panganan kerap entek resep gak ngetok wong. Lho nggih sami persis iki padha. Lho ora paham masa yo koyo ngono pas sampeyan iki. Plung langsung. Yo gak ngono, Pak. Mosok dipadakne wak cair, Pak. Pak sampean. Jarnila lak empun. Lek jar kula nggih mboten mendelep ngoten. Lah ki duk kaya sut. Ngoten. Sakep nang ki pek. Nah gak mendelep apa kok sampean sampean niku? Nah, ngeten lho. Wong wedok-wedok niku kudune niku napa kok brontak. Brontak tegese kate demo teng bali kelurahan. Kate demo. Sampeyan lho. Nggih. Kate di demo Pak Lurah ni. Masalah yang apa, Pak? Nah, niki. Masalah sampean niki mungkin niki. Masalah demi sampean. Lah lapo sih wong emplung yang penting bener kok. Pados kopi
Teng kopine warunge Yumi. Yumi. Biasa, nggih ngoten Kang Bayan. Warunge Yumi kan rondo niku. Lah niku mboten kesini. Saman biasa nang warung. Lah wong nek kula mboten ketemu rondo sedina rasane ngelu kula. Kan mboten ngerti ya. Kaluran god niku. Buntu. Ngoten. Lah niku aku lare Karang Taruna kleken ngerjani bakti sama-sama niku. Loh, Mas, yo kula matos kopi kula nggih kare kandhani kare arek niku. Iki meja. Kon ngomong ngebrak kowe nek walur kaget. Buburu ra kaget. Ngocak. Awakku kurang. Kon gawe ngene gak wani gak kon bacok aku. Bacokan lho. Bacokan. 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 Wis bolo. Dengar aku bolo. Tak bacok. Wis bolo. Bacokan. Bacokan. Tak bacok. Bacokan. Bacok-bacokan iki kek opo, bacok-bacokan iki lho kek opo. Yo lurah. Ngomong tok. Gigi kali bayar. Engko nek sampean dibacok temenan aku kene. Yo, bacok. Bacokan, ayo bacokan. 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 Kocak boleh. Ah, bot, bacokan. Kocak boleh. Heeh. Kocak. Oh, kocak klopone ya iki. Kok kocak opo kok kopior bebas. Ayo. Ngomong. Dijolo pindara. Ayo, ngomong nek aku opo? Kepun nuna. Lah kepun. Kenapa antar kamu ya? Ayo kepun nuna. Kepun. Pak Bayi. Ayo kepun. Aku kuyon ini. Wis bolo binara. Tak wali. Gai. Ngomong. Ojo mate aku. Lo ngono. Baju kok. Dan apa desa? Ono lo kok bohong. Sembarang kono kene kene yo kene. Sampe ngerti lo. Kumpul Pak. Kumpul. Yo gak kumpul maksudnya yo. Yo ketemu. Sampe niku. Aja salah prasangka sik tak sampe kumpul. Laporan niki lho. Kae, laporan sing Pak ngoten. Kula laporan niku sedoyo niku pun kula serahkan kali Pak Bayan. Nggih. Sedoyo masyarakat niku napa jare kula ning ngadakaken kerja bakti kabeh penduduk kerja bakti. Terus mari ngoten. Lah mantun ngeten pokoke sinten ning bener. Yan, kok ngancam sih Yan? Kok niku udune ndak? Ngomong ngadeg lungguh, heh? Dongor kon. Oh. Dengken rasane aku. Sano ya nabu terus wong iki. Ana dhuwit. Monggo. Loh. Dolene dhuwit apa loh? Kalau duit, bapak mau kena uang jalur. Ya ditakoni disik tak sama nengku kok moro-moro nengku uang jalur, ya neng jalur, neng enggak tuh. Kau disok nakoni ya? Kok nangis pak? Hei. Kok takon nono ya? Takon nono sing genang. Kita ngerti. Kau tak ngerti ya? Gege. Lu, ya gak sih meto. Kau nakoni kok pilih kasih? Eh, gigi mau nwe dok lanang. Lanang. Sumpah yo lanang. Loh, blae. Apane sing dicengongmu iku? Wah, dikongkon-kongkon nang tengong. Arek endi? Takon ana lho. Sing pantes niku nggih surah. Omah endi? Lho, kula cermin. Oh, cermin. Tujuanmu? Oh, geger damelan. Oleh penggawean. Cermin ku ndi, Pak? Kene iki dak yo, Pak. Wis ngisor iki. Dari keres gak cermin iki lho. Iku wite cermin. Lah iya sebelah keres lo cermin sing omah iku. Iku wite. Oh wite. Desone. Oh cermin desone. Nggih. Satu jua mure ne. Ngomong dik. Oh golek penggawean. Sing. Bu. Bu, sing lanang niku mboten kuat menan. Nah lha apa gak kuat? Tekem. Oh gak kuat, Pak Bayan. Pak Bayan lak ono-ono ae Pak Bayan iki. Bu. Ning omah yo akeh yo foto. Tak karo apa bae sing ngerti bayar. Napa? Iku penggawean sik akeh berarti. Arek wedok kanggo piyang. Ewangi anake. Masa. Lanang iki bener karo sapi-sapi. Adik sampean. Loro. Nggih pun anggen trimo mawon Gus Lura. Iya, ben kata ngleti enggak ada KTP napa mboten laten. Surat. Iku Pak, saiki Pak. Ya mboten beto. Kowe gak takon RT-mu kok surat ngene. Ngomong ngene iki jos.
kapok ora. Kapok. Masalahe opo? Dosir. Kaesok masak ta? Boten Pak Lurah. Wis salah paham. Oh, salah paham. Gak ngono, sing jenengmu sapa le? Kula Runjono. Lah sing iku? Jani. Kon kok ungker kae rapo lungguh kok hawane iku. Apa sing kok lungguh? Wis bayan lak ono ae, bayan lak serius. Mbok ngono wong serius ta. Terus polo kalih Kang Bayan. Nggih, Gus. Iki nggih mbutuhaken tenaga. Nah, sing ngantri kan kon ngrencangi teng wingking masa-masa sing daleren kan kula ngengken ngritaken sapi kalih. Dadi iki ditrimo niki. Oh, ya tepe kan mendhet. Waduh. Teng desa. Kang kan mendhet KTP rumiyen surat-surate sing lengkap ngoten lho. Ngene, Le. Awakmu nek ana mbok kene iku bayarane gak cocok gedhe lho. Kasok kesih kalau dapat nopo. Kene iki paling kon njaluk minggonan ta dinoan ta wulanan. Wis kersa jenengan lho Pak Bayan. Monggo sak wulan kon dibayar 10 juta gelem. Oh, akeh. Kowe gambar opo sing tak bayarno sak wulan 10 juta iku? Kok bayarane lurae gak sak ngono kok. Ngeten. Arep kon dikei bayaran 10 juta sak wulan. Nggih, turun. Gelem. Bayar sing bayari. 10 juta gelem. Gelem. Kon. Wong loro 20 juta. Ya tambah mburi ku burasen. Ku lho, bandenge gede gede sak kilo iki telu. Sak iki dos pundi iki? Lah iya mburi tambah iku. Tambah sinten iki? Eh, tambah lurah to. Pak Lurah dos pundi iki kulo sik. Saiki ngene. Le. Mulya njaluk surat-surat karo KTP. Ya opo, Cak? Eh, lah kon rene numpak wong mlaku mau. Mlapa. Sang ngono-ngono. Ono led. Boten melampah. Mlaku, mau mlaku, cuk mlaku. Ngesot to. Kon niku. Eh, kon mlaku, lak ya pegel. Sing ngono iso. Duit sing ndi maneh, Gus? Jangan gak. Bayaran kurang pula tolong dibayar. Hah. Kene le. Kowe iki lho, disangoni nang bar. Lho, Dik, anu kok bayan lho, Dik. Ngeten iki ya. Temenan. Eh nyangoni yo ngasih. Walah, Abang Biru Pak, lak ndelok tak. Beres perang wulan iku, Mang. Tunggal. Kali 100 berarti. 100 kemane, Dik? 100. Wah, derek duwe bayar. Terus. 200. Piro? Kali 100. Temenan. Nggih, sampeyan itu enggak? Enggak ilang nek ngono. Mang kok gak tepat. Lho kok ajar bayar. Wis malu. Nggih. Sampeyan. Telah jatrani. Lah nek ngomongi durung dibayar. Kang Bayan tak kon tuku watu, telung trek foto duwe lah. Sampean. Wadune tak lurokno. Wadu jlurono ya. Lah niki dos pundi niki Gus Lurah? Duwe kene apa duwe kene? Mun, lu tak kerto jenengan, Mun. Ya sinae. Sampeyan niku nek aku njaluk duwe gak dikeki sing receh ae. Receh iki. Sing receh. Oh. Saya cukup sih gak ngojek. Receh. Nah, apa kena kurang. Eh, gaitu punya lah sak wadah. Pacik nek menen Pak, lah bojone dikene 2000 le opo Pak sampean niku Pak. Sangono iku lho. Sing ndi? Eh, niki napa niki sida ditrimo napa mboten niki Gus Lurah? Eh, lene piro lene akeh-akeh. Nggih, 20 ae cukup yo. Kok gawe bali PP iso 20. Tak bali 300 maling ngono. Eh, le. Cukup 50 mon. Ngene nak yo. Mlaku sih. Tak cerno yo. Iya. Kita mawon lho Gus Lurah, jane gak usah dikongkon boleh. Ben nang kene ae gak apa-apa. Sing penting kan surat isi. Si. Tapi nak dik duwe surat dene. Nggih, gak ada cukup. Eh, mampir nang omahku. Tonggoku iku surat man gak rene. Surat man. Lah lha apa surat man digawa mrene iki? Surat maksudnya iku surat identitas. Gus, surat keterangan kali KTP kan Bayan. Saiki iki dos pundi, Gus? Lah yo, nek tak sangoni. Nggih, Pak. Nang ngurusin suratmu, keterangan karo KTP, terus balik rene ra trimo. Eh, mboten saged yo napa, mboten saged mendhet KTP. Ya, ngene, nak. Walah, wis. Kon iso pasti iso. Aduh, akeh-akeh nyekel duwe apa sih, nak ya titik ae ya. Ya wis, nang iku. Oh, selamat yo. Ya, ya. Nuwun pamit. Ya. Cepet-cepet nang ngurus ya. Kula jakno ndelok sing wedok niku wae nggih. Pesan to, Pak. Nggih. Pak. Nggih. Ana arek wedok. Lah iya iki lho, kok gak tuku ya gawane. Lho, ta. Hei, piro iki?
Ngeten mawon. Pun Pak Lurah. Buluran iki mboten muring-muring ya. Saman gem-gem atine saman gem-gem. Loh kene. Pak Lurah iki esuk ngono ya. Nah. Sore ku spray ditoto apuwi nek. Terus ya Pakno. Esuk iso ngelompok ana kok tengah spray. Gus Bolo kali Kang Bayar. Nggih. Nggih Gus. Kula nggih. Kesel diwo, tadi di ngisiran. Muatan? Iya. Ada yang pijet tadi, pijet. Oh, paling mijet ya. Paling mijet ya. Kulau kayak kan Joko Mriki. Kamen jadi itu Mriki. Kali kuis bayar. Nge, yang nama caranya. Nge, nge. Muatan lo. Kau kan kewajiban sampai ya? Nge, nge. Kau tinggal ya? Nge. Jan! Apa sih, bengok-bengok. Jani bantar ngomong-ngomong. Ikro, re. Mundreng meturan, le. Tak bisa, aku tak kalem. Kena. Ngantuk kalian turu engko nek aku turu awake peno aku melek melek engko nek awake peno melek aku sing turu bagus lah ngono nggih nek awakmu turu peno sing melek lah nek aku sing melek melek kok sing turu ya wis adil lah iya ana apa yang ke balenono nek aku sing turu peno sing melek. Iya terus. Nek peno sing melek. Lah, hop. Ya iki meleke double. Kok double ya? Peno turu ning ngorok terus, pokoke ngene ae. Ya apa? Nek ana jago kluruk, tangi peno. Ngono. Heeh. Dadi nek ana jago kluruk, peno tangi. Nggih. Hei. Nek ana jago kluruk, aku melek. Aku angop. Nek ana jago kluruk, aku sing melek. Engko nek ana wedhus, heeh. Muni, heeh. Peno? Ya. Ya turu wae. Turu ya. Ku kluruk iki jago. Jago jago. Ndak. Wedhus iki apa njaluk dibleh. Ayo. Ya. Ayo apa sih nek? Wes kata buka, aku yo ngantuk. Nggih.
dipanggil garuk kelakuan ini. Eh, ngomong, terus, ini bangun, nih.